kawitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah mumpung isih urip ayo dong ibadah sok nek mati ben husnul khotimah dina iki acarane mantenan nanggap ketoprak tanpa nyang-nyangan ketoprake teko terus diparingi mangan sayang sithik jangane asin ora karuan ngawur ae jangan sedepe ngono wedang kopi rasane legi enak kok iso nek kelegen jare kakean gula wis mesti Pak ngatiran sampeyan teng pundi aja lali dagelane sawerana wah syukur kowe rasakno mayan Dik mbek pokor siang ha iya kok iso lumayan ya iya lali aku kok gak Indonesia kene iki wis merdeka iya no kok iso awet taun 45 Presidene Bapak Insinyur Soekarno uripe wong cilik ngrasakno mulya nomor 2 sapa iku ngit Bapak Soeharto isah eling ae iku sembako murah uga palawija pembangunan saben taun mesti ana presiden lengser utange sak gunung Moria isah eling terus nak kowe nomor 3 sapa nah Bapak Habibie iku wis roh piyayine cilik terus ahli teknologi Timur merdeka Indonesia merasa rugi bareng lengser amarga didemonstrasi nomor 4 Simbah Gus Dur karepe pemerintah kon tumindak jujur cilik gede isine padha ngudur bareng alase entek petugas do nyelamur kaya roh ae iku diteruske terus mas sapa Ibu Megawati iya sing dijuluki presiden reformasi jabat 3 tahun utang iso dikurangi bareng nyalon ora dadi getonku setengah mati trae urung rezekine kok adi teruske Bapak SBY memberantas korupsi sing diutamake saben taun masyarakat nampa BLT nanging sing sirahe ngelu apa
adonem kok iso. Diteruske Bapak Jokowi dipilih rakyat kanthi senenge ati Bener iku. sing dadi pejabat aja kakean korupsi bisane mari nek wis dibuntel mori Ono ya. presiden saiki Sapa? Bapak Prabowo Bener lagi berdilatih. dipilih rakyat kanthi lantaran donga Bener. muga-muga Bapak Prabowo didongano muga-muga panjang yuswa Amin. winginane Bu Dene. ana BLT iku jatahe kanggo wong ora duwe Bener iku. sing ngedumi petugas panitiane lah kok sing didumi jebol dulur-dulure Nek nek kene bersih ra ono ngono kok. ana BLT Dene. aku ora kebagian Sebabe apa? jarene aku wis duwe penggawean Benar ndagel ketoprak. nek ana tarian omahku dinggo jujukan wayah dum-duman aku mesti kliwatan Kandhane senengan. ana BLT Dene ono BLT. marai rucek sing sugih entuk wetenge wareg sing plarat gak entuk pikire tambah judeg jebol sing ngedumi matane puit Ngawur ae. Ono mripat kok ngantek 7 terus mripate sapa wae? Kok iso sing ora-ora sing mbok rembug. wong ana udan sediluke kok ya komos-komos Ora komos-komos piye? Lampune abi ora umum kok iso. wong ketoprak arena ana lampune Kandhane luar biasa tenan iki. ii Lampu masya Allah Gusti Allah. piye mbet Lampu kok koyo meripat ya. lampu tek kaya mripat Lah iku loro lho. iku jenenge lampu slongke Berarti kayak ngerti. ora slongke jenenge lampu slongke Songkle, slongke. kowe ku ya ngono kan niki ditimbali ning ndi mbet Sing ngeroh ya sapa? ngono ku takon ambet lem tekan kene jam pira Alah aku mang teko kene bar isak kok iso. Ora roh dalan kene iki ya aku. ngono ku dak takon nek wong ya kanca-kanca wis nganggo Google Map Google Map. Oh, Google Map aku mang yo bar takok-takok kok. oh takon Ning kono lho ning pas andi pertelon sing kono sing gangetan kono. Tak takoni Mas. So aku semangat yo keringetun ra masalah yo ya. jake kenalno Mas asmane sinten sampean Tak kenalan dhisik ya wah Gusti. Wong kok dimadhep rene kabeh dola boleh cah. delok ketoprak Lho ketoprak. Tak salam dhisik ya Mas. nggih ngene lho mbet sik mbet Ono apa lah ngil? nek sapi ngono ya didadung macem Lah terus? lah kowe nek sikile mbok dadung niku lha apa lah mbak Yo nggo tenger kok iso. tenger Niki nengerin aku ora ono nang omahe mbokku goleki mesti kok nang ngono kalunge ya berarti bombe. ya iya mbet kenal sik mbet
Tak salam. Salam ora sah gugup wong ketoprak nganti jam 4 kok gugup iku lha apa. Ora gugup wong kene iso do setia apa nenggani ngene kok iso. Mbet. Kursi ku lungguh-lungguh apa, Mbet? Lah kok lungguh apa ya dinggo lungguh bakang kok iso. Lah iku sikile kok linggih kursi. Ngawur ae wong sepuh ora masalah kok iso. Nek tak pikir-pikir ya ngel. Piye, Mbet? Sing dilungguhno ora bokong blokono sikil dilungguhno malah kaya wong bayi. Ya nunggoni putune ndi bayi kenal Mbet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ngono lho gulumu ku ora cengeng Mbet. Lah nek cengeng lah gene. Ngene iki lho aku nek omahku ndek kalung apik Mbet nggo. Kalung emas. Ora. Lah kalung apa? Kalung rantai sepur. Ora pedhot tapi ya gulune kok iso. Kenal Mbet. Tak salam aja ganggu kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rene angel. Aku malah ning kene isin dhewe. Lho kok isin lha apa, Mbet? Lah piye ana wong salam do jawab kabeh lah bapak iki malah mok guyu bloko. Iki ya ora guyu, Mbet. Lah apa? Dibatin. Dibatin piye? Nek aku mau tetep dibatin wong kene. Ning batin. Walah iku lho dagelane sing jenenge bombet. Walah bombet kaya jenenge wong Jerman. Lha kaya wong Jerman. Bombet. Lha tre aku wong Jerman omahku yo ning iya. Jerman jejer makaman maksude. Kok iso dibatin iki mangil. Ya piye? Ya wah iku lho sing lemu sitoke sing rada ndek. Tak sawang-sawang malah kaya Gus Idam. Lho ngene kok kaya Gus Idam. Delok jake ndiluk. Dene. Ada Ada apa sih? jake rada ndiluk sithik. Ndiluk. Persis bokong kethek. Iki ra bokong kethek. Apa? Kok iso iki kaya bokong bayi ngene kok. Diarani melon iku mamer ya, Mbet. Lah nek iki melon ndang genyang anak pengen molo-molo. Malut sirah iku pantese ku andeng-andeng dane pipi ya, Mbet. Lah iya lagi ene. Sirah kok ana andeng-andenge. Atuh ngono mbok kuwi lah. Iki apike, Mbet. Atuh. Ya man rasa jungkasan kowe ya. Kowe rasa ngono. Kenalan? Ra kenalan. Tepangaken nami kula Bombet Saitonir Rajim. Ana apa lah ngel mbok. Jeneng kok Bombet Saitonir Rajim. Jeneng Arab ra entuk piye maksudem? Masa iku jeneng Arab, Bet? Arab ah. Bombet Saitonir Rajim. Bombet Saitonir Rajim. Ate mbok guyu lah gene. Lagi ndungu iki aku jeneng arep Bombet Saitonir Rajim. Ojo sah masuk lah kok iso. Masuk iku, Bet. Lah iya, Malah dimboi neh. dibayar apa? Bombet walab dolin ngono lho, Bet. Tambah sithik neh, tambah Yasin. Ben ora barbar jeneng ta. Apa iku buntut sapi dawane ngono kok iso. Bisa. Ditimbali ning daleme sapa, Bet? Teng daleme bapak lanang. Dadi Kerwek engko. Nek Nek bapakku yo lanang nek lah iya. ibu wedok. Lah ngerti ngono takon. Kok iso? Asmane iku lho, Bet. Ah yo kok iku kok yo. Ora ngerti jenenge. Ora ngerti asmane bapaknya kagungan kon so. Aku ku yo ora roh, Bet. Ora roh. Gak roh. Minggir. Wong ditanggap entek mangan patang piring kok ora ngerti sing di iku. Patang piring apa wong aku manggonku ning gone kidul gerdu kono kok. Mbok trae mbok gowon delik rono kok iso. Bareng aku wis rene ku piringe Nah, dilumpukno iya. ape dibalekno. Mulane bapak sing kagungan kersa kok ora ngerti. Roh ta ora, Bet? Lah kek ngerti ta ora? Ora roh aku. Ora roh minggir. Minggir kowe. Ya iya wong aku gak roh kok ya minggir. Lah ya ketoke ganteng pekok. Wong ditanggap kok ora ngerti sing kagungan kersa sing nanggap iki sapa? Koclek kowe iku. Iya. Kok iso? Ora aku rak takoni gak roh. Lah iya kok iso. Lah kowe? Lah aku ya padha ora roe ngono mulane maca awar kowe. Kene wong sok wengi ora ndengar sing digawe. Lah kaya yo ngerti. Kene Iya galakem lah. jenenge sapa? Sing ora ya sapa? Aku lagi iki ya biasanya dikeplak ambek dijenggung. Lah iki kok cangkem dilolot tangan gedene kaya gedang gablok. Aku ki nek ngeplak nek kowe gagar utak. Alah ya ora apa-apa aku.
Lamun ning omah stok kuotak wakeh kok iso. Karo takon sing apik. Gene. Maksudnya kowe ku takonem sing apik. Lah nek takon sing apik gene. Ayo karo kenalan sing rodok nganunan. Bu. Pak. Ya Allah Gusti. Mengisar sithik angel, Pak. Alah, yo pleh yo. Takon-takon kenalan sing apik kok. Lah aku wis tepangan yo awasi ono Pak. Iki ning daleme Bapak Ngatiran. Dalam rangka iki ngresmekno bakul es iki dadi liwat bareng. Kowe tak gocoke kok, Mbet. Lah tembok gocok. Lah apa ngresmekno kok bakul iki lho? Lah wasi lho ana iklane Pop Mie. Lho. Laris. Aja nyek. Aja nyek ngono ku. Aku kuwatir nek apa jenenge trimo se bocor. Bocor yo randah. Kok iso ndara yo kaya wong diwedangi piye. Embet. Ate embet iku. Jenenge sapa leh aku? Jenengku Bombet ate mbok celuk embet. Lah jenenge Bombet aku nek ngundang rak kangelan angger embet ngono ah. Embet mbok anggap apa embet iku? Bombet. Wong aku dijenakno jenenge Bombet wis dibancai jenang piring patang abang malah. Kok iso mbok Keliru iku kuwalik. Heh? Kualik karo ngene sapa? Cek baleni. Lah iya aku jenengku Bombet. Bombet. Wis dibancai jenang piring patang abang. Ngono lho bancaan. Dibancai bubur patang abang jenang piring ngono. Bento. Dibancai jenang piring patang. Dibancai bubur abang patang piring. Lah iya ngono kok iso. Iki ning daleme Pak Ngatiran Nggih. karo Ibu Sulasmi. Bu Sulasmi. Ya Allah Gusti Mbet. Gene lah ngene. Wong wah ya Allah Gusti. Ate ya Allah Gusti nyebut terus. Pak Ngatiran karo Bu Sulasmi iki lho Mbet. Gene. Tak acungi jempol luar biasa. Lah kok iso? Bakul gedange iso nanggap ketoprak Wahyu Budaya kok. Kandhani percaya. Ora geruwong nanggap ketoprak iku. Leres Pak jenengan ora geruwong nek iki. Ana terong kecekel terong. Lah iya. Ana kerai kecekel kerai. Ana timun lho, cekel timun. Kecekel timun. Ana ndas gundul kecekel ndas gundul. Ora ana ndas gundul didol iku. Lanjute ndas gundul iki mbok tawakno wong ngono kok iso. Payu. Pak Ngatiran iki alhamdulillah matur nuwun. Ditimbali karo Pak Ngatiran Wahyu Budaya luar biasa dalam rangka mantenan iki Mbet. Iki mantenan. Mantene sing endi? Ya Allah Gusti. Niki. Wah, ya Allah sing lanang gantenge kok kaya aku. Salaman jek enten nganten. Mas ngaten. Salaman cicek nenten. Hati-hati ya Mas nak salaman karo iki. Asmane sinten? Rizki, muga-muga akeh rezekine bal nimbari ketoprak Wahyu Budaya. Amin. Wajite ndi iki? Kaya moden ae njaluk wajib barang. Karaoke, saiki sing wedok. Ana cara munggah loji. Dagelane loro arek dhuwit 100 mok siji, mbayar iki Rizki. Ha iya. Matur nuwun iki Mbak sinten iki? Iki sing jenenge Mira Santika iku. Wis Mira Santika apa kok? Sapa, Mbet? Sinten namine? Wo, budek kowe. Sapa? Jumadi ngono. Wong wedok, tanganku kok trecep-trecep. Nggih matur nuwun. Ora aja suwe-suwe, ndekne ana wong wedok salaman karo iki aline ilang kok iso. Mbet, ana apa lengel? iki mamrak anu sing ngaturi Pak Ngatiran. Nggih, Pak Ngatiran. Lu nganten kok blas ra metu iki ndak bene lagi kinten nganten. Ndek ngenteni metu lah gene. Nganten kandhane ayu Sulasmi lho dimbain le. Pak Ngatiran ku wong lomo kok. Pak Ngatiran iki mau. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti lah ya. Wis sampah wis kadung metu kabeh bobokno neh iki kepiye leh? Nggih, anu ki dagelane engko telu mbok siji ya, Pak. Sepoteng tak dongakno muga-muga ora ketang bakul gedang, ling duwe gawe diparingi slamet.
iso ziarah nek Mekah Madinah Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Nak ketok iku lho kok ora dadi weh-wehno ya Pak Ngatiran iki ya Ndek. Lah iya ya Allah Pak Ngatiran. Nuwun sewu. Lah dikai 100.000 malah jaluk 1.000. Nuwun sewu Pak salaman apa? Niki Pak Ngatiran. Rene sithik Pak. Aduh Pak Ngatiran. Pak, niki dagelan mboten tarik tambang, Pak. Kaya mbok jenengan nimbali ketoprak Wahyu Budaya menika ikhlas lahir batin nggih Pak. Wis muga-muga sampeyan ning Bakung Gedang diparingi lancar. Napa? Iya, apenya awere dikon leren bedhekan iku lah apa ya sulasmi iku lho. 200 keliru. Iki mik jake ya sulasmi. Iki sing dukung ketoprak Wahyu Budaya. Alhamdulillah tepuk tangan, Bu. Niki rencang tebih. Nggih. Sing rencang caket malah mboten dukung. Iki anu Pak, biasanya sampean ku yo nek ana Wahyu Budaya teko terus. Ya Allah Gusti. Oke, Ngoten. Ayo ngil bedhek pira ngil? 200. Luweh kok 100 mesti. Ana apa? Lah luweh kok 100 iku kon bedhek kok, Mbet. Ya lah, iku kok nek menawa 200 300 lah ya luweh kok 100 berarti bener. Niku sumbangan. Niki nek mboten lepat. Ngeten lho, nggih tak duwuke sik. Iki nek ra salah 400 500. 500. Deal. Alon-alon Abu nak suwek mbok eman kok. Lah kandhan 200. nika. Lho berarti ya leres kula luweh kok 100. Iki 200 luweh kok. Ah, ya Allah Gusti, Gusti. Lagi iki lho dagelan dikon bedhekan. Gawa kowe mbet. Nggih. Wis nggih matur nuwun ya, Pak. Ya Allah, Pak. Aku malah ngene lho Bu Sulasmi nek ancen iku 200 mbok wehno. Yus tak dongakno malah tumpuk-tumpuk ya. Amin. Pinten? 40. Pak Haji Ros iku dak ketoprak Abu. Ya Ana apa matur nuwun. Nggih pun matur nuwun ah. Kon bedhek neh iki. Iki dagelan sing ora kon bedhekan dhuwit aku iki. Lah iya, ya. Dangdute dipending. Tenang ampun kuwatir Wahyu Budaya iki komplit. Iki yo mbok kon bedhek neh yo. Dipeng kok ana isine darah ngil-ngil. Aku ora aku. Ora beres kok iku. Ketoke kok ijo-ijo kaya gedangem iku ya yo. Lah tre urung dikarbit kok iso. 100 iku nang ketan. 2 3. Deal. Anjen ora tau tembak kok lek. Wis lah ya. Ora apa-apa wis entuk abang sing biru pek lah ora apa-apa. Yes, ngeten mawon nggih Bu. Kula sak kanca Wahyu Budaya ya matur nuwun. Ya sulasemi leh ya ya. Tenang ampun kuwatir. Mas Bombet. Piye? Dikon nyanyi. Aja sik ah. Ngene tak kandhani. Mbok kandhani kaya gajah mbok kandhani. Delok ah, iku lho jeng gremeng perkara dhuwit. Iku mandak wis bedhek 200 aku iki. Lah kandhani ngono ku. Kandhani Ku ndang eno ayo. Wong yo Sulasmi ku nak maido iku nganu. Kaya ngono adol gedang. Wong iki dalem ancen lincah Bu Sulasmi iku. Yo Mi Sulasmi. Ibu, Ya bubuh kok iso. udelem iku lho. Gene udel ku api ate mbawa. Apik ya apik. Iki dalam rangka mantenan. Mantenan nikahan. Nikahan. Nah, nikah nak Mbak sinten namanya Mbak? Mbak Vira. Mbak Tira. Kale Mas Mas Rizky. Mas Rizky iki nikah apik, ora kaya kowe. Nek aku apa, Mbet? Nek kowe kawin ah. Lho padha, Mbet, nikah. Beda. Padha. Nikah karo kawin iku beda, wong aksarane beda kok iso. Bedane nek nikah nek Mbak Vira. Mbak Vira iki nikah apik. Nikah. Hurufe. Hurufe apa wae? NIKAH. NIKAH. Ku ana werdine dhewe-dhewe. Mandeg sisik, Ono Mbet. apa? Ana bayaran iki apa? Iku dikon bedhekan neh ta ora? Ora, wong kok bedhekan lah apa wong gone. Bayaranku, Bu. Lah iki lho rasa tak Matur nuwun nggih, bedhe. Bu. Mi iki lho ora tak bedhe mi.
Lah. Ngono. Saiki tutup. Iya nak aku ora tak lali-lali nak ngono ku. Kok iso. Mbet. Oke siap. Nikah. Hurufe apa wae? N I K A H. Nah, iku siji-siji ya ana werdine. Saiki nek N. N. Niat. Jadi niat. Niat. I Indah. K Keluarga. A Akan H. harmonis. Dadine nikah iki niat indah, keluarga akan harmonis kaya Mas Rizky karo Mbak Vira. Alhamdulillah. Ora kaya kowe dagelan ganteng kok kawin. Padha aku yo nikah, masa kono nikah aku kawin. Nek kowe kawin Mbak manten karo Mas manten iki nikah. Nek aku kawin. Lah ana werdine. Ya ana dhewe aksarane kok iso. Hurufe aksarane apa? K A W I N. K A W I N. Saiki nek K. Kulino. A Awor. W Wegah. I Izin. N. Naib. Dadine kawin iku kulino awor wegah izin naib alias kumpul kebo. Lah aku ora nganten grup yoan. Lah nek ora gene wong kowe dinikahno ning gerdu ngono kok iso. Bombet, Ana apa leh ngil? kowe ndek bojo iku kepengin sing ayu apa sing elek? Nah aku yo ora buta ndek bojo ayu. Nah aku seneng sing elek. Wah goblok nek aku yo milih sing ayu, Mbet. Jajal bapak-bapak kene takoni, milih bojo ayu apa sing elek jajal? Pak nun sewu sampean milih bojo sing ayu apa sing elek? Kandhane milih sing elek mesti. Lah yo milih sing ayu no. Ora buta. Kok iso milih sing elek? Elek lah nek loro. Oh iku ora padha wae. Ora. Nek aku ora buta ndek bojo ayu. Wong ayu iki ana mayoritas 99% bakal cemplung neraka. Wih, kaya kiai. Lah nek ora kene pondok lele. Pondok endi, Mbet? Pondok Ramadan sesuk iku lho kok iso. Oh, pondok Ramadan. Iya. Saiki nek ayu mlebu Neraka. nek elek Ya tetep swarga, mulane bahagialah orang-orang jelek seperti saya. Bahagia orang-orang jelek, nek orang jelek pasti masuk surga. Kandhani. Ora buta nak bojo ayu nggo apa. Saiki aku tak takon ah. Atik takon lagi ini. Mbak Vira iki elek ayu. Mbak Vira. Takon Mbak Vira. Aja Mbak Vira. Mbak Vira iki ngantene contoh nganten kok. Sing tukang adah ngono lho. Adah nek mbok takono aku ya roh ah. Kok aku nak jawab pelek malah ra dibayari. Sing adeng ku Kang Darmin tak kandhani. Yo. Men Darmin, kelek lah yo men. Kok iso mbok takono sapa? Kang Darmin. Kang Darmin iki Mbak Vira. Mbak Vira. Ayu ta lek kon aku jawab pelek. Engko aku ora dibayari. Kok nak jawab ayu, masa aku ditanggap tak dongano cemplung neraka. Lah iya, kowe berarti ndak ndongakno mlebu neraka. Ya Allah Gusti iki mangko omongane bayarang piye lah yu. Lah mbok saiki Mbak Vira iki ayu apa elek? Mbak Vira iki piyantune Mbak jenengan teng pawon riyen, Mbak. Tak dungu ngono. Jawab abet. Iya. Mbak Vira iki piyantune kadang ya ayu, kadang ya elek ngono. Ora ana ah. Kok kadang ya ayu kok kadang elek. Nek ayu ya ayu nek elek-elek. Ngono ya. Ya. Ya apa ki mangko omong ngene lae Caca. Mbak Vira iki ayu apa elek? Mbak Vira iki piyantune ayu. Ayu ngene. Berarti nek ayu mbok dongakno mlebu neraka. Urung bar ya untuk ngomong nyok-munyok. Kok urung bar iku? Lah iya jane ayu mlebu neraka. Iya. Gandeng gelem nanggap ketoprak Wahyu Budaya nyenengno wong akeh. Masyarakat akeh untuk apa untuk barokah Gusti Allah akhire munggah ning swarga. Oh alah. Bar disawer tak dongakno ning neraka apa ora bento piye. Alhamdulillah, Mbet. Alhamdulillah. Iki pancen ya wayahe. Ya kadang udan kadang terang. Iki udan bukan suatu halangan. Iki adalah suatu rezeki. Amin. Katur panjenengane Bapak
Ngatiran adalah Ibu Sulasmi. Pak Ngatiran. Muga-muga sak bubare nimbali ketoprak Wahyu Budaya. Nggih. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Haji Ruslan Hadi. Bapak Ngatiran adalah Ibu Sulasmi anggenipun dodolan gedang sayur-sayuran sak piturute. Muga-muga diparingono barokah. Amin. Diparingono istiqomah. Amin. Putrane Mbak Vira karo Mas Rizky muga-muga dadi nganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga ndang diparingi momongan nggih Bu nggih. Kanthi dungane sedaya anggota ketoprak Wahyu Budaya. Nah iki udan iki wis nandakno keluargane Pak Ngatiran iki adem ayem penggalihe. Amin, amin. Kaya drese banyu sing ciblok iki muga-muga kaya drese rezekine Pak sinten Pak Ngatiran. Kaya ngono. Alhamdulillah mbok gawe iki ora mung cukup sampean karo aku. Terus ana kancane ngono. Wah iki ana kancane lho. Kancane sapa? Wah, Sing tukang ngadang mang piye? Kang Darmen ya ora no. Nek menawa Kang Darmin, Ora wong kancane ya jenenge Mas Nyoman. Mas Yoman. Iki kan suwe ra tau ketemu awake dhewe. Wis muga-muga iki dadi paringi barokah. Amin. Ya Allah Gusti Pak Ngatiran udan-udan ra gelem ngaup. Lho mbok kon ngopi sing nanggap kok iso. Pak Ngatiran, nek kudanan hati-hati lho. Nek jamur engko Ora. kok iso. Ngaleh ngil. Ngaleh. Nah iya, lho sapa sing menilai iya mang? Lah ora cetha iki ngasutem piye? Lah ya kaya ngene iki lho. Gene. Kowe sentimen karo aku. Lah nek sentimen lah gene. Mang ora ndang motokno. Basa udan ngono motokno raimu lho. Mulane iki ku mbok yo sing pinter sing cerdik. Kok iso lho? So, lah nek ora gene wis ngerti wayah udan. Mbok yo ngono ku njaluk katoke Pangatiran untal-untalno gendeng kono. Lah ben piye? Yo ben nggo tambah udan ngono. Ngawur tambah Lah udan ya kok. roh mam ning dhuwure Ning Pak daleme Pak Ngatiran. Heeh. Apa? Iku mam ana ndur karo katok ning gone dhuwur payon. Dienggo nambah udan. Lah anak iki lho. Ora. Lah dienggo apa? Iku katoke Pak Ngatiran karo ondere Bu Sulasmi digondol tikus. Tak urut anggo tambah udan ngawur ae. Berarti ambune ra karuan ngono kuwi. Kene Mbak sapa iki Mang ya? Mbak Vira. Mbak Vira Mas Rizky. Mas Rizky. Aku basa ro jadwale kok Mas. Piye? Gene. Aku kudu balik mulai. Iso balik lho. Dikandani kok. Lah nek kok iso balik mulai apa lah apa? Kowe roh Mbak Vira apa ora? Ya ro ah. Mau Mbak Vira ning kene. Mang ning ngarep. Nah ora ning ngarep aku ora ngarep metu iki Mang ora mulai dekne. Lah kok iso ngono? Mlebu. Ya ora ngono lho. Iku mantanku. Ngene lho, Man. Yo piye? Pak Ngatiran karo Bu Sulasmi iki Kene. termasuk apa kuwi jenenge pandemen Pandemen to. ketoprak Wahyu Budaya. Wahyu Budaya. Luar biasa. Tung kulon Pak Ngatiran rawuh. Pak Ngatiran rawuh. Tung kidul Pak Betul, Pak Ngatiran. tung lor. Pak Ngatiran meh. Iki tung kulon Pak Ngatiran. tung kidul Pak Ngatiran. duwe gawe. Ngono. Pak paling Balik balik. ketoprak Wahyu Budaya. Padha ae. Melok dongane kalau benjane Pak Kandhane Ngatiran. Mas ya. Ngatiran sing pundi to? Ya sing Iku kae. sing brengose kaya pager kecamatan kae lho, Bos. Lah, Pak Ngatiran kula badhe ndongake sampean nggih. Ndongakno. Heeh. Apa ndongakno kowe? Ndongakno. Wah, lah kowe ndongakno awakmu dhewe murat-marit ngono apa ndongakno wong lele. Iki ditanggap. Belek-elek didongakno ngono. Ndang. Donga iku ya aja elek-elek. Piye? Donga iku sing apik, tumrape Pak Ngatiran karo nganten loro. Hah? Ah, Ngono lho. ndongakno kabeh. Goblok. Sing penting keluarga sehat kabeh. Amin. Lah ngono to. Iya to. Pokoke Amin. setabak sehat kabeh. Amin. Rezekine tambah akeh. Amin. Nanggap ketoprak Wahyu Budaya meneh. Amin. Kaya panjake ya ngono apike. Apik kabeh. Wayange ya apik. Jos. Kepruke ya jojol. Oh, Apa ganteng-ganteng. neh tamane ayu-ayu Mas. Percaya. Dagelane aku tok. Lah aku karo bom. Lah mbok ngurusi kowe lho apa? Ke alup-alup aku ndang modar. Sing modar sapa? Iso. Lho mbok sing penting aku ndongakno, aku engko ben melok neh ngono. Karepem kowe mau melok apa ora? Masa kowe blok. Wong telu iki nek iso kudu sing rukun. Rukun lah. Kudu rukun kabeh. Ngono. Rukun lah. Lah, Kudune rukun. Bombet ya rukun. Rukun. Nyoman ya rukun. Rukun.
kabeh wong telu kudu rukun. Rukun kabeh. Kaya panjenengane Pak Ngatiran ki nglumpukno sanak kadang sedulur. Aja nganti do pisah. Bener. Dulur. Iki ngibur karo dulur-dulur. Ndi kuwi? Sambung. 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 Sambung napa sambung, Pak? Sambung nggih. Alhamdulillah. Leh ngomong karo mangan, Pak nggih. Oh. Ki jeng mirip. Godrel 88. Oke. Wah, Wahyu Budaya luar biasa, Pak. Jenengan suni gendeng napa? Mas Godrel, Mas. Lah. Walu. Ya. Agebet. Nuwun sewu anu panjenengane Pak Ngatiran pinarak ingkang sekeca nggih Bapak. Nah. Menika dipun aturi. Lah ya Pak joget nang ngarep no. Iku angger jagunge urung tak ya jeh ngono iku. Kok isih tedas ya? Ya isih ah. Oh, mbak iki luar biasa. Gene kok Majan sepuh lho. Wis penting Oh, doyan sak anan-anane niku. Apa ae? matur nuwun, Bet. Nggih matur sembah nuwun walah diparingi rejeki. Amin. Ya Allah Gusti. Lah. Ya ya. Pancen kahanane ya wis Ora wayahe. ngono leh ngene. Gene. Lah iku malah kudungan ngono malah kaya gedang diimbu. Ancen yo ngene iki lho. Lah sing kae nika ya daleme Pak Pak Ngatiran sing nika nggih. Warak waduh. Malah bermampir takok. Ayo bar mampir entak patang piring ate tak. Bu, susu anget, Bu. Lho. Lah pe lah apa di dalam? Lah iku kan warung. Gas entek kok. Iya. Yuk diaturi Godrel 88. Jagung entek teplak-teplak. Surya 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 lupa dengan
kuwi jenenge 8-10 sampun diaturi kijing miring. Iki memenuhi permintaan, Mbet. Permintaane napa? Panjenengane Bapak Ngatiran pujenise. Pujaningsih. Ya. Diaturi, enten orjene napa mboten? Ana ora ya? Nggih pun nuwun sewu Pak Ngatiran dipun gantos nggih. Gantos napa, Pak? Orjene sampun mantuk. Orjene pun payu, Pak. Mancik payu. Udan-udan wedi nek kesejuk. Mari pangapunten nggih ingkang kathah. Heeh. Kahananipun dipun nganu napa, Monggo. Wah, Kak. Digantos lagu wow ngoten. Ngawur. Pun. Napa, Pak? Saya monggo. Napa? Alah rasa isin ngono. Isin. Ya Allah Gusti. Monggo, Pak. Ngatiran napa? Saya. Napa? Ngagem orjen niki nang ngagem manuk. Orjene payu ya. Ditutup bar kudanan kok iso. Pun matur kalih Pak Ngatiran kan sing kagungan kersa ikhlas piyambake. Alah, kayak diceluk ora wani rene. Gentos mawon, monggo. Gentos napa? Ayoban samping gunung, Damsari, monggo. Napa? Puyung, Alah diceluk Jambu alas, jambu kluthuk. Jambu alas, Tambur Sari, monggo. Lah jambu alas ya. jambu alas nggih saged. Jam. Nun sewu mas kagem orjen-orjenipun sampun anu. Jambu alas munggah napa, Mbah? Munggah kembang rawe. Lah aku ndeknane bar mangan kembang rawe gatelen nilat kowe, Kang. Lah nek sing brontok kene. Mulane iki nganti brondoli kabeh. Pun dipun aturi Saged, anu Pak. langgam ngoten nggih. Langgam. Damsari, Pak, monggo yuk diaturi. Nyedam sari. Orjene payu lho kaco. Langsung mawon. Upama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari upama sliramu margi wong ayu aku kang bakal ngliwati ayo Dek Bambet Sinaksan lintang ngelupung semono janji prasetyaning ati Rina
rasa rasane griya midra jagat raya elingono ukiran samudra ora ilang memanis aduh dadi hati salawase tak kira tau wis kok. Ya. Cendi. Aku kok mbok pulak-puluk terus lengil. Ayo, Mbak. Nalikane ro ing dalu hatiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae tange mlaku mujo Rajana dolan ning omah bingung duwaro wonten ati do kusuk ayu apa radana sawangan iki awakku sing lemu klopo muda leganono kon kunandang bronto witeng pari di mena mari wono kuloro ati aduh nyolong wes Angger udan-udan iki lho kok ya kaya kerupuk. Andane. Lah ngono ku malah aku seneng semangat kok iso. Aduduku sumpa para krasa apa pandega. Mbok balogano paring usada wanaku nandang uyung. Masalah sing gurinan ngalah kaya wong uber maling. Ora ngono lho kompake kok jan kompak. Ora kok kompake tak sentimen aku ngantek menggoh-menggoh kok. Sesuk nimbal ayo adoh. Nah iya sesuk nimbal nang adoh sesuk. Ya nyuwun pangapura karo panjenengan Bapak ngatiran sak keluarga. Sing jenenge manusa iku ya ana keluputane, salah lan kurang ki panggonane manusa. Al insanu mahalul khata' wan nisyan. Maksude ora roh. Ya
Allah. Ya manusa ki panggonan salah lan lali ki sengene manusa. Mergo iki lakone pundutan saka panjenengane bapak ngatiran sak keluarga. Muga-muga sak bubare nimbali ketoprak wahyu budaya diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah. Amin. Muga-muga iso turah ziarah ning Mekah Madinah. Amin. Pengantin berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga enggal diparingi keturunan. Amin. Lanang wedok iku mung titipan kabeh karek gula wentahe wong tuwa. Dadi anak wedok dadi anak sing salihah, upama dadi anak lanang dadi anak lanang sing saleh. Monggo, Gus. Nggih. Teng pundi? Giri napa niku? Giri gula. Pura apa? Niki rokok. Rokoke menika rok. Nggih niki bagiane kanggoke apa ora? Panjak dalem Kanggoke apa ora kuwi? lho nggih kanggo. Wong niki ling maringi penjane Pak Ngatiran kok. Oh, iku mang tok bedhe sak sore utoh kok. Lah nggih wong niku wau bedhekan Wis buka nyamburi. dalem. Buka nyamburi. Nggih. Damar mancung. Nggih. Ayo tinggal digrak nggone mlaku. Sebab kowe bakal tak jaluk sabiyantumu. Pripun? Mengko nek temeko tegak ing plangkaning pusaka. Nggih. Kowe jogo-jogo sak jabane, Nggih. aku sing mlebu. Aku pempreh kepengin nyolong pusaka. Nek menawi ngoten mumpung derek kasaputing latri, Bro. Oke. jane ya wis ngerti, Mbok. Nah. Yen aku iki dadi gantine bapak. Lah iya to. Pati simbok karo adikku Untari. Tangi yo kepiye yo, Mbok? Urip ning desa ya kaya ngene. Nah, pasar Saben sine dina yo aduh. yo ana pocokan yo ora. Ayo to. Aku ki nganti bingung. Nek aku jane yo kepenake anak-anakku nek kok yo kepengin iki yo. Wong tuwa kaya ngono nanging kepiye kahanane ya kaya ngene, Mbok. Saiki ibu
Aku wae. Nanging ngene lho, Mbok. Jarene Bapak yen iki dadi prajurit. Hah, awas rasa jagat bapakmu. Aku wis semua mikir marai tambah susah. Aku pengen takon kok, Mbok. Dadak takon bapakmu sing wis ora ana iki ngopo to, Lek? Ngene lho, Mbok. Aku iki kepengin kaya bapak. Iso dadi prajurit lho. Nek dadi prajurit, aku ora entuk gawean. Mengko iso nggo nyukupi simbok lawan adikku ora kaya ngono. Yo ngene kok, Lek. Pancene yo ora iso dihapus. Heeh. Nek dhisik simbok yo ora untuk kepenak, uripe wis cilik-cilik, ya toh? Pancen bapakmu ngono yo nang tegae ning kutha aja kono dadi prajurit le. Gane perang le. Wut gane ning menangan jane. Ning bareng menopo kok nyelot tuwaku ya le yo. Kok dadi kalah le bapakmu. Oh, jadi bapak iki matine yo nglabi negara. Dadi rabi negara ora apa-apa, Mbok. Ya aku terus ditinggal iki terus piye le? Ora ana sing ngopeni aku. Aku ditinggal mati kok susahku setengah mati to lek ngopeni wis gede-gede. Ning yo ora apa-apa pengen pesine kaya ngono yo ya. Ora iso digetuni. Kabeh iki yo semono cukup kaya ngene iki anggone bisa ngomong karo bojo lan anak. Ya ora apa-apa lah kuwi ngopo karo bapakmu? Ya aku kepengin lakonake simbok. Aku Ya. pengen niru gawean soyo-soyo Lah. iso dadi prajurit ana ning Aku kutha. ora mbok tinggal le. Tak tinggal sedina ora dadi apa no, Mbok. Yen wis entuk gawean aku rak mulai. Yen to, yen ki durung karuan lho le. Kok aku mbok tinggal suwe? Lah piye sih kok ning omah dhewe ora ono kancane le. Iki Aku karo ora Tari adikku. Tak dadi apa to, Mbok? Mbok. piye le. Aku rak wis kondo yen aku cukup ning desa yo ngene-ngene wae. Yo pancen. Ah, kuwi. Pancen jenom iki aceng ngerti ya le. Hmm. Ben iso urip luwih penak. Kok menawa iku dadi dalan lan rezekiku. Tenan. Iso kepenake simbok lan adikku. Ngapa coba tinggal mati kaya bapakku yo le aku wedi kok le. Ora mesti budaya, Mbok. Ngene yo le. Nek pancen ki wis tenteke ngatiku kaya ngono. Tak gondelono ya to. Kowe ya tetep nang. Tetep nekat. Ya wis ora apa-apa le kabeh kanggo kamulyan. Wong kowe ya ora mung cukup karep ijen terus, bakale ya omah-omah ya to. Ya wis ora apa-apa ning kok piye adikmu le. Cuk kondo ngono mbok yen aku lupa golek gawean. Ora tok kondo le. Ora entuk engko adikku malah sumusul kelawan aku wah cilaka. Wis ya wis ya. Aku ora janji. Iki wae kok ya. Hati-hati ya le ya. Pengen gawean. Mbok sing sabar. Dongamu sing tak jaluk ya, Mbok. Aku masak loh, Mbok. Wah, aja masak mau. Heeh. Masak apa, Nduk? Aku ngeleh lho, Mbok. Enak sambel ayam goreng to, Mbok. Ya aku ki mau digolek-golekke jajan ngono apa piye ning pasar. Aku tambah ngeleh ngono, Nduk. Stop lho, Mbok. Ya, biar wong ora santen. Sing Mbok ki ning omah mbok tinggali pasar, mbok tukokke jajan-jajan opo ngono. Tiwa-tiwa apa-apa ngono, Nduk. Mbok, apa ngati-ngati kok? Kakak iki mau masak apa coba? Aku ngeleh utangku. Kakak Mbok, aku kok enak atiku iki. Kakak Untara nanti to, Mbok? Iki mau jare oleh, aku tak masak. Masak macul kan lho ning gone lek-lekmu. Alah wong ora ono lho, Aku Mbok. jikokno sego aku tak mangan. Mau yo mangan bareng karo Kakak Untara to, Mbok. Kakangmu ditinggal wae rasa mangan karo Aja to, Mbok, masakne to. Kakang Utara iki mono ke nyamu. Aku rantuk ngomong. Piye, Mbok? Kakangmu kondo nek golek gawean. Ning aku rantuk ngomong. Golek ngomong kok aku diamuk kakang. Piye, Mbok? Kakak Untara nanti, Mbok?
dhewe kon ana ngelune Simbok. Ora penake Simbok sapa sing ngurmati. Ya mongko aku bali, Mbok. Tak bali kakakku Aja. Tari, aja. Mbok, aku kira iso ado karo kakangku, Mbok. Wis ta mengko ndang balik. Ora usah digoleki. Heh? Ana Simbok wae ning omah. Kakang. Lunga tenan ta, Mbok? Iya. Ya wis aku. Mbok, aku tak nyusul kakangku ya, Mbok. Aja, aku Simbok wis ngomong. Aja ya aja. Lah kok sampean kira misake aku atur karo kakakku to, Mbok? Malah aku pesake lah nek kowe kono ana bocah lanang sing do mendem malah kowe kok Ora to, Mbok. Pokoke aku nyusul kakangku ya. Nanging durung lakon aku nyolong Kyai Korowelang. Wis mikir bae. Ora iso. Budakku saka omah wong bedhake aku kepengin nyidro saka Kyai Korowelang. Jebul iki ya padha malinge. Pancen bener ora tak silaki. Ning bedane aku lanang kuwi maling wedok. Ya ora apa-apa. Wis mikir bae, ora apa-apa. Aku maling, nanging aku maling kang utama. Kok iso? Mergo kala semono wong tuwaku kondo nglawan aku. Kang supaya nyuwun bali pusaka Kyai Korowelang. Aku ora jebul pawatan kuwi gatine. Sopo kuwi dhisik nyolong Kyai Korowelang kuwi keng bisa andarbeni. Oh, ora iso.
maput iki. Gedung blitak kabeh ora duwe daya. Iki luwih becike tak lebone pakunjaran. Sayo, tak getel lebone pakunjaran.
Upama tak arani rondo kaya mesti ra trimo. Mratelake tembungmu ki yen to pratondo isih prawan. Yo kari sing Nyatane tembungmu sambel dituliti yen ora ngandel nyoh tiliki. Aku isih perawan ting-ting Kakang. Sambel dituliti yen ora ngandel nyoh tiliki. Aku yo wangsulan. Lah terus wangsul Tali piye? dipangan rayap. Yen aku ngerti mesti bakal girap-girap. Heh. Sik, lho kok iso kuwi iki ngerti girap-girap? Iya, wong aku ora tau ngerti rupane, apa meneh jenenge. Yen kowe iki ngerti rupane, roh rupane, mesti kowe iki bakal takok tunggale. Mesti wong lanang kuwi apes ngene pengarepane wong wedok. Lah kok Sedika bisa? dawuh tak Lu kandhani. tembungmu kok malah sangsaya Lah kok kantor. ora? Endang Sapitri. Lho wong lanang kuwi digoleki apa to? Baroto, Endang Sapitri. Sapitri Endang Baroto. Endang ya ora apa-apa. Kok jenengku Endang Ya, Sawitri. lho kok wae. Sapitri Endang Iya, Pengen Kakang ngesel iki. Baroto. Lha apa aku ora entuk guyu mergo aku iki seneng lho Kakang Baroto. ora bloko. Yen tak empet aku ora kuat. Yen aku ora bloko ya kok eman-eman. Ya ora usah diempet to Kakang Baroto. Yo, Ora kene. kepenak yen diempet kuwi. Tenan kuwi. Iya. Yo diblakake wae. Lho kok wae aku tresno karo kowe. Wah, Aku tresno karo kowe malah get-geti wong kae. piye? Piye? I love you. Aku cinta padamu. Wih. Kuwi tembung terenge. Tembungmu, Kang. Yo. Tembung mentereng I love you. Zaman wis digitalisasi. Yen ngono, tak wangsuli yo Kakang Baroto. Endang Sapitri. I love you tuh, Kang. Apa kuwi? Aku cinta padamu, Kang. Kuwi artine. Iya. Enek ibu tukang. Yo, I love you too, Kang. ya apa kuwi jenenge tukang? Tok anggap apa tukang? Kowe iki gelem apa ora? Wis tak wangsuli Yen yen aku kebacut, padha aku tresno lan karo kowe. sampean. Wis kebacut aku sekondo tresno karo kowe, semono kowe nompo marang tresna. Iso. Mergo wiwit pisanan nalika aku ketemu ing gedhong pusaka, ing kono atiku wis duweni rasa karo sampean Kakang. Rasa apa? Ya rasa seneng. Tak kira rasa dobel dadi rasa-rasa. Oh, kowe iki lho Kakang Baroto. Mama Nesmu Kamu Jiwat Agawe ruciteng Lagi sepaisan iki aku cedhak karo wong lanang lho Kakang Baroto. Jebul kok kaya ngene rasane atiku, Kang. Cara apa kang sinadya Taratampu tatu ruti
ngapusi wae. Mergo aku kuwatir karo sampean. Kuwatir Yen ngene, sampean kuwi ana ing pengarepanku, sampean kandha tresno lahir batin. Nanging yen to sak umuriku sampean karo bocah wadon sing ayu, ayune ngungkuli aku njaluk sampean kepencut. Aku Kakang Barata, Moh ora adil. lek kok ora adil. Kowe iki karo aku wis padha tresnane. Nanging kira bisa mbuktiake yen to ngimbangi rasa tresnaku karo Apa kowe. kudune tak buktekke ana ing Ya mesti pengarepan. kudu ngono. Yo, yen kaya ngono bakal tak buktekke Kakang Barata. Kanthi cara apa nggonmu mbuktekke? Pancine udan rimis-rimis, ayo turu bebarengan Kakang. Moh nek turu tok aku mau. Jare kepengin bukti wis arep tak Nek mung buktekke turu ki ya ora bisa. Kakang Barata. Rasan ta mapan ning pakujaran kene. Seneng atine kepenak kang mbok. Katone kerasan di. Seneng atine di. Bunga ya. Sing kleru iku mboten kula. Lah kok bisa piye to Kakang? Kenging napa kula dipapanke wonten ing pakujaran malah kapara dikancani bocah wedok sing ayu. Pawangane kuning nemu dening pendo mas kang sinangkling. Mula kuwi sampean kerasan Kakang. Ora usah ditakoki aku mesti kerasan. Mesti seneng lho Kang Mbok. Jebul malah kerasan Ngaten iki mboten mangan pendak dina pendak bengi kula nggih betah. kaya ngono to. Nggih, kula nyawang sing katresnane pun parah kok. Prek pecah. Napa? Prek. Ya ora bisa kaya ngono. Sebabnya apa kok betah ramangan? Apa sebabnya? Aku lagi nyawang kowe seromo kepala. Guyu nek kowe. Di, jebul kleru anggonku lho ing pakunjaran kene lho, Di. Kok ngono? Lah kawit mau aku kuwi kepengin ngluwari Kakang Barata saka pakunjaran kene. Sumaning aku. Lho jebul malah dheweke kerasan mapan ning pakunjaran kene lho. Lah iya, Kakang Barata. Kok panjenengan saged ngrasaken yen kula niki kerasa mapan wonten ing salebetipun pakujaran. Lho, kasut nyatane kaya ngono kok ya. Kowe dhewe kandha kawan aku yang kerasan mapan ana ing pakunjaran kene. Nggih, sak Bebarengan utawis. karo Endang Sawitri kae. Oh ya, sering ayune denok debleng, blengah-blengah kaya sapi Brahma kaya ngono kok ya. Wah. Banget senenge Kang. Ya ora Sapi apa-apa, Brahma niku sapi sing pripun? Brahma. Sapi lemosin ya ora apa-apa. Lah niki Endang Sawitri Ora niki kok Endang Sawitri. kados sapi Brahma. Nek panjenengan kekalih kados napa? Ayo apa Kakang? Kok malah guyu Yes. Kakang Barata, cetane tekaku ana ing pakunjaran kene iki aku kepengin ngluwari sampean Kakang. Luar kula. Bisa. Asyik. Ning ana syaraté lho Kang Mbok. Piye Di? Ala Kang Mbok ya ngerti dhewe ngono. Syarat maton boten duit. Lho, Kang Menawi Mbok apa rusak. duit? Duit. Sebab duit kula boten pati duit. Lho, yen to duit ki aku wis duweni. Kudu sing berat, Aku ora butuh duit. Sing tak butuhke iki mung kowe Kakang. Oh, iku lho cocok. Aku ora percaya ora butuh. Kula nilaken agung panuwun para dene pejalan batin luwari kula saking pakunjaran. Gandeng kula niki enten kancane. Kula sakit kalian Endang Sawitri. Upami kula dipun luwari Endang Sawitri mboten dipun luwari nggih mesake. Oh, ora iso. Ora iso to Kakang. Oh ya bener kowe Di. Sing kepengin tak luwari iki mung kuwi Kakang. Nah, ora kepengin luwari karo Endang Sawitri. Nek ngoten dosa Jane dipun yo luwari. apa Endang Sawitri? Kula mapan teng pakunjaran selaminipun urip niku kula nggih gelem. Matur Piye Endang Sawitri? Ini menapa namun Kakang Barata sarasa ingkang dipun luwari wonten ing pakunjaran. Eta mongko karucikanipun menika sami lho ya Rebusri. Mergo cetane ngono, aku tresna kelawan Kakang Barata. Piye Kakang? Sampean gelem apa ora tak luwari? sampean terus kali kula kleru. Nanging ana syaraté kudune sampean gelem dadi bojoku. Ah, cocok. Kakang Barata. Piye Kakang? Lali karo janjimu lho, Kang. Endang Sawitri ning kene wae.
ya ora nyerat ya dia. Sajake jual mahal. Kulo sakit Pengen mangsuli. piye? Piye Kakang? Pun nggih lan boten kulo nampi dhateng tresnanipun Kusmaning Ayu. Mangkon kulo pun luari langkung rumiyin kare Endang Sawitri. Oh, jalur diluari karo Endang Sawitri. Kuwi gatosipun kulo mesakaken kan Endang Sawitri. Ya wis nanging kudune ki janji lawan aku. Sakwise tak luari mongko kowe kudu gelem pek bujut lawan aku lho Kakang. Kulo janji boten badhe nyulayan. Nah, aku sih ta ora Kang, Mbok. Saugir kulo dipun luari. Ya wis. Iki Endang Sawitri luari. Rasane ora ngapusi kok. Ya wis mesake. Ayo padha diluari bareng-bareng Di. Ayo. Kok sepi. Lur. Kulo Prabu. Monggo. Katiwasan pi. Ingkang mapan tempat jarang. Sami bobol. Bobol. Sopo sing bobol ki? Kulo boten mangertos. Kowe kudu tanggung jawab. Oh, ngaten nggih. Sebar bayar ratus kowe mati. Aku anggur. Nak kowe durung marem nggonku rangkul karo aku. Rangkul maneh ora apa. Rumah sapu sampean ki mau Kakang iki lho. Heeh. Sopo sak tenan iki salah. Aku Untari. Untari. Iki bener. Apa paijenan? Aku ki golek sedulurku. Aku ditinggal. Kowe durung jadi bojo. Durung, sek perawan iki Kakang. Heeh. Perkara goleki sedulurmu gampang. Mengko tak kancani karo aku. Tenan kuwi Kakang. Tadi Iya pancen Kakang. kowe durung jadi bojo. Heeh. Aku sak bisa mangerteni karo kowe. Apa kowe nampa? Iya Kakang, aku sanggup. Nanging ana saranane lho Kakang. Saranane apa? Sampean kudu golek mesuke aku lawan sedulurku. Saran. Heeh. Pancen koyo mangkono ayo. Lah kowe Tenan ya Kakang. Ya ya Kakang.
Kami kula Untara. Untara, lah kok bingung ki sebabe apa? Coba bloko kelawan aku. Kula menika badhe mados pendamelan. Golek gawean cocok ketane iki. Lah kula niki mboten ngertos. Jadi kula niku pundi? Wah, katon sing gedhe jarene. Balane kula bingung. Kaya ngono to. Ya wis, Kakang Untara. Ning kene aku bakal sabiyantu kelawan kowe. Dengan engko sinten to? Ditepungke, aku Suryawati. Putra dalem Kanjeng Rama Suryadana. Tepungke di, aku Suryarini. Iki uga ijo, iki uga kalebu putrane Kanjeng Rama Suryadana. Kuwi bener. Duh, pangapunten nggih. Ora usah kowe dadak njaluk pangapura ki ngopo to? Wong kowe yo ora luput kok njaluk pangapura. Nggih, kula niki pengen mados pendamelan wonten kita. Napa wonten to pendamelan kangge kula? Isih oke. Kakang Untara, sampean yen to kepengin golek penggawean, bakal tak wenehi penggawean Kakang. Estu. Lho kuwi tenan yo, Di. Heeh, bener ora. Yo ana pitokone lho, Di. Napa niku ning arta bondo dunya kula mboten. Iki kanggo apa? Aku ora butuh duit bondo dunya. Pitokone kuwi mung siji, Kakang Jarot. Yen to kowe bisa mateni kelawan Kakang Jarot, mongko sampean bakal tak wenehi penggawean Kakang Jarot. Yes, aku apa ora? Namine Baroto. Kakang Baroto. Merpun dhewe wis njenjani janji. Wis gawe pinggeting atiku. Yes, aku apa ora? Jadi kula sagahi lho. Nggih. Wis, yen kaya ngono, selakake kono paten ana Kakang. Hati-hati Kakang, hati-hati ya. Sampeyan ki kok ninggal aku to, Kakang? Jare tembung duweni Teko-teko kok teko. gandeng. Arep to lanang liya. Pancen aku ki durung duweni bojo. Lah kae sapa kae? Iki ngono Kakang, aku sedulurku. Heeh. Kakang aku ki kangen lho Kakang. Aku Anggoro. Anggoro. Lah kok kanthi iki mau bareng karo kowe apa? Kakang, jane sampeyan iki isih Joko apa duweni bojo? Lah kok nembung tresno kelawan aku? Wong aku ya isih prawan. Aku ya mau yen aku cari bayo yen duweni bojo. Aku ya mau ya dia. Nah, nggih. Ngono. Ora sama aku sing kakang bocah wadon. Hah? Gandeng renteng rangkul-rangkulan karo sampean. Ngakune isih Joko. Wis kowe wae. Bingung kok iki. Piye? Janji sedulur kula, nggih adi kula. Adi Kang Mbok, tenan ta ora iki Kakang? Kowe tenan apa ora lho yo? Iki ngaku sih lho. Wong lanang Kula saiki niki tesih ramis. Joko. Dereng gadah pacangan. Tenan Apa iki, malah Kakang. bojo? Kakang, iki sapa to Kakang? Iki putra nang guru kula. Aku Suryawati. Apa bener kowe adine kelawan Kakang Untara? Kuwi bener. Tenan. Ana sedulurku. Oh, mau sedulur kok iki ya wis, ya wis, ya wis Ayo, Kakang. iki. Heeh. Aku sedulure kan heeh. Ana calon iping kaya Ya iki ngono calon bojoku, Kakang. Kowe ketemu ning dalan dadi kaya bojomu. Sing ngono piye apik? Padha bareng-bareng golek Baroto apa piye? Kaya ngono ya ora apa-apa, Kakang. Selake kudu sampean manteni kelawan Panjen Kakang. sebiane kaya mampu. Ayo, lek kuwe. Oh kaya ngono. Ayo. Belis Kakang, ayo bareng-barengan Kakang. Ayo. nalika dhewe iki tak sing dilakir sutresna karo aku. Sakeri kalau semono aku ketar-ketir karo sampeyan lho, Kok Kakang. bisa ketar-ketir? Gini ora.
beten aku ora bakal kengkut marang anyeng wadon saliyane kowe iki Cacah. Kuwi gati sediaku enggal pengen ketemu marang apa ana sak dhuwure gunung. Jadi sampean iki dina arep temu jono ing Gunung Kelon, kepengin ketemu karo wong tuamu sak kloron. Yen ngono sampean adi-adi kondo karo wong tuamu orang itu. Aku isih bisa ketemu lan sliramu. Mung sing dadi pitakon ning atiku. napa menika sing Terus putramu saiki jluntunge ning kula piyambak boten mangertos. lho kok ora ngerti ki piye wong ibune. Kala semanten Rangga napa menika sagah mangsulaken putra kula nanging ngantos sakmenika kok boten wonten. Kok ngono saku. Nggih. Kalau semono ya matur. Wis tak jawab kok awake pinangkulan ingkang putra rikala jawab. Apa ya kudu awake dhewe golek ira golok to. Nah ngaten monggo sinuwun. Lho napa kae? Menika wonten tamu. Pangapuntenipun kok menawi kula ganggu. Napa Gus kowe kok ganteng? Kula tiyang. Pangapunten. Oh, nami kula. Oke. Yang bendera lho. Lah nika nggih Niki tiyang. katresnan kula. Kula Endang Sawitri. Sawitri. Nggih. Sawitri mboten nyawitri. Sawitri. Nggih. Kula nyawang pejalan kekali Sarimbitan. Heeh. Kula ngrumaosi yen ganggu. Jenengmu sapa? Nami kula Baroto alias Pangeran Tejokusuma. Niki malah gojek lho, nggih. Nggih kula pun bloko. Aku ki wis tuwa ora usah tenengen. Aku ki dhisik kagungan putra Jejabang. Giripura keterjang prahara awit saka pakartine patihku. Sinten? Surya Dawara. Aku dislametake dening Raja Nata. Apa menika nggih? Garwa lan sakopi. Kula mangke saged niki kawulanipun tinggal garwa dalasan ing proyek ngaten. Sawise padha tuwane aku ketemu bojoku. Tak takoni lha putramu nang ndi ora ngerti. Kuwi pergo tanggung jawabe Brajana. Mula yen ing kene kowe ngaku Barata ya Tejokusuma. Jenenge pancen padha karo putraku. Sing menang nitik kowe. Nggih. Kula kemutan anak kula niku enten titikane sinuwun. Nanging napa dipun keparengaken kula kepengin nyuplikaken kula badhe ndongeng. Dongeng. Lah niku lajeng dongeng. Dongeng apa? Kula sampun dipun dawuhi kalian Bapa Sumbing Asmara. Apa kuwi? Tiyang lanang ingkang para kula wiwit konang bayi saengga nganti akhiripun dewasa. Kowe diglontak. Saengga kula dipun paringi nami Barata. Barata. Pergine napa Barata niku? Barata kuwi kebak terberatin. Kebak kaprayenan.
Muno-muni tingkah laku sing hati-hati, kebak mulat salira Rosowati. Baroto. Terus Ponang bayi dipun tampi kalian Bapak Sumbing Asmara dipun paring peparep utawi nami Baroto. Sik, Ponang bayi Sik. nggih dipun makai jeneng bayi ditutup para kuwi sebutane wonten Resi. nggih. Oh nggih. Ingkang leres kados pundi dipun paringi nami Ah, kula dijenengke Baroto. Bayi dipun tampi saking Temenggung Brojonata. Rangganata. Ayo Rangganata. Saiki kula Rangganata mboten enten Brojonata. Iya. Mungkin malah tekan kota Slawe. Iya, lali oleh Rangganata. Rangganata. Manut pratelanipun Bapak Sumbing Asmara. Baroto nami kagem nyelamur lampah. Oh, iya. Ngancik kula akhiripun diwasa. Supaya ben ora ketara. Mboten ngawis parani. Awit iki wonten ing Giri Purwanipun nembe Taman Prastawa ingkang dipun tuwaken dhateng Bupati Ndika panjenengan sinten? Surya Dawana. Surya niku sengenge Dawana geni. Wah, niku mendah kados napa? Pindhane Sumbulah. Nggih. Senggo Bapak Sumbing Asmara mblakakaken yen sejatosipun nami kula Pangeran Tejo Kusuma. Sing bisa Kok ngusah-ngusah terus niki mboten rampung. Wis cetha. Lah nggih. Pun kula titike nggih. Omahmu kene geger rumahku adoh lan. Lho, sinuwun cekani kok putra. Tok kula niki nggih sak ngerti kula nggih. Nggih mboten kadhasen, nggih mboten panuten. Sinareng wong wedok niki kula dereng ngertos namine. Buka ditok kula kok kaget ngaku yen kula niki anake. Kowe kuwi putra. Lajeng pindah sinten? Aku iki Prabu Trolobaskara. Surya Brahma. Narendra ing bumi rupa. Napa leres ingkang dipun Giri dikaten Pura. kalian Bapak Sumbing Asmara. Ning agemanipun kok mboten Iki ya saka trekah lan Duracara lan pawekane Rangganata supaya ora awis larani yen aku kuwi Ratu Giripura aku supaya munggah ana ing Guntara. yen meneng ngaten leres penjan Sudarma kula ingkang ngukir jiwa roh. Iya. Lagi seru ingkang kesel. Iya. Sesuk tak kokone kacamata ben kaya Gus Terus sinuwun. Nggih meniki putra dalem. Niki Iki sapa iki? Iya nggih, katu wong tuamu. panjenengan kenging tirakat napa panjenengan malah ngipes itu. Rangganata. Nggih, Pikiran lek goleki kula Rangganata. Iki putraku. Ha nggih meniki putra dalem. Meniki. Napa panjenengan Taman Temenggung Rangganata? Menika adoh jare meniki. Nggih, meniki. Saiki tak larahake Sawitri iki piye? Nah, pinangka wonten ing pranggan pusaka. Heeh. Sedya kula kepengin nyolong Kyai Karawelang. Iya. Dereng kelampah kedengangan. Kula tampani aji buka napa niku duwer semaput. Iya. Bareng kalian ponoke Endang Sapitri. Ora usah ngono. Ngiran Teng mriki nggih mekon teng mriki nggih. ngaten perkawis Kyai Karawelang sampun wonten tangan kula. Oh! Karawelang. Oh! Isih ana dayane apa? Sampun dibethok. Isih ana dayane apa? Apa kulinane dengan iki muruk. Iya. Kula menawi sonten menawi sampun pajar. Oh iya. Kejawi saking menika sinuwun. Kula ugi sampun ngempalaken para kaneman saking padepokan Pucak Kembar. Mbok apa malah ngekeki jatah? Tapi sampun kegiatan timbang kalih Giripura kangge ngrebat kejayaan ing Giripura mawon. Oh, arep Wontenipun Anggara lan Utara. Gawenene Anggara lan Utara.
jebule kok seplak. Lah adikku piye adikku iki? Oke. Kamu iki ngomong ngono niku cang kembar. Nek yo semua. Apa yo ora iso nyenak Jebul wong wedok sane iki Dilarang-larangke dhisik sampe. Iki wis duwe calon adikku lho. Iki cetha sih nuwun. Ning kene Wong wedok pawane ten iki, wong wedok sing mata pikulan. motor pikulan niku. Nek wong lanang mata keranjang mata pikulan. lho kok mohon kula sampun Nuwun sewu, sampun. nuwun sewu. Ampun inggih panam. Awit anggen kula. Mbok kalian cawadon iki sedulur kula. Isi Kakang Baroto. Iya. Iki sedulur Kakang Anggara. Calon ipe malah kok. Wah, wah, wah. Tunggumu nyekele kebedo mangsat. Lah kok beda wong aku yo mau nyekel ngene kok. Apa sih kok tresnaku karo kowe? Nganti aku sembur. Lah kan sing lawiji nyemplung aja kok. Toro. Nggih. Pernah apa karo murene? Pengen sabiantu. Bantu sapa? Bantu panjenengan Mangke kalih kula negara kepengin iki. suwita. Nah. Kula larapke wonten ing Tambah arusan tambah tenaga. nggih. Musuh kiapan. Wah, rebat kae kawan wonten ing diri. Reneng Kiai Karawelang wis ana astamu kaki tejo kasmo. Katonke dadamu ongalno paningalmu mantepno ati lan pikiranmu. Rebut gribur. Ayo. Satu kapan meneh negara wis ndak kuasa. Nggih. Kepalang siji pokok siji kabeh wis bisa tok sing. Nggih nuwun sewu. Apa yo Tapi sedaya niku saking ageng labuh-labuh kula. Menawi kula mboten labuh dhateng panjenengan mboten kelakon. Ini pura menika berhubung dengan kelakon dakiran. aku mundut periksaanku. Nggih. Bisa maca lan nulis. Kula. Boten. Piye? Yo, yo. Wong iki padha lali wetone dhewe-dhewe. Wong sing padha teko iki padha lali wetone. Sing mlebet padha nang pelanggan Pusaka. Nek menawa niku Iki padha lali wetone. arep do golek gawean. Ora perkara golek gawe ya. Iki mbok menawa lali-lali tenan. Kontes bae napa blonjo kok gembruduk Kowe iki nyembah kowe. Singayuda. Sapa iki? Biyen sing arep mateni aku nalika isih wujud orang bayi. Sapa? Aku pangeran Tejo Kusuma. Tejo Kusuma sing biyen takon mateni kowe te. Iya. Wis nyambut gawe ora kowe? Wis nyambut gawe ora? Pripun niku tanggung jawab sing ayu. Sapa kowe? Ngiling-ngiling dhewe. Kadung lali ya. Kancane akeh kok ngeling-eling dhewe. Sapa kowe? Ngiling-ngiling dhewe. Capet-capet suaramu aku lali. Wong geting kepati-pati moka lali. Wong tresno sing ora bisa dialing-alingi dening godhong salbar ora bisa. Ya, aku eling. Sapa? Kowe mungsuh bebuyutan sebab. Ayo sapa? Musuh lawasku. Ratu ning ngene pura kowe. Saiki kalau mbakmu aku sing duwe. Kowe Eling aku ta ora? kianat karo aku kowe. Aku sing Kowe ngandang nganggo sedina salin ping 7,
Ya toh, anggere bandule kalung murah ilang aku ora samar karo. Ora samar. Kowe kok esuk-esuk nganggo tompo. Surya Dana. Wis ora. Oh, Sawangan. Welo. Ora. Wah. Wah, Barisan lan kekuatan harap rebut kalau gua. Iya. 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 Sebab palungguan kuwi Arep rebutan kalungguan. Nanging langkah ana wangke kuluwen. Kaki Tejo Sumo wis dadi krekating Rama yen Rama sawanti lengser keprabon sing menang pinter Jawa keprabone Rama ora ana liya kejaba kowe kan. Jumeneng ratu giriku. sawetawis. Kulo sampun syukur nampi dawuh. Pesanipun Kanjeng. Iya. Saiki Purba Wasesa ana penggalih. Yen meneng atur sedaya para nayaka lan sentanan para raja ana ing mriku. Nggih. Kabeh minangka dadi pasen. Ing kalenggan iki ingsun keng jumeneng ratu kanthi jejuluk Sang Prabu Anom Tejo Kesumo. Kepareng Rama mundhut lelahira Kaki Prabu. Kanthi kuntung Ana ratu kudu ana waraka utawa pemangkin kena kanggo bat-batan nata negara lan kaum. Dadi yen kowe kuwi duwe patih, patihmu ya dijak omong-omongan aja mbok ratasi dhewe. mesti kemon kapisan. Sing dak wenangake lenggai dampar kepatihan ora ana liya pamanmu Tumenggung Ranggana. Rangganata, kula suwun. Kowe dak lenggahake patih kuwi dudu kanugrahan, nanging kewajiban lan tanggung jawab tengenake kebutuhane negara Giripura lan kawula iwakake keperluan kapribadian. Sedangkan ini lenggah Monggo-monggo kula sampun saksi. Iya. sasampunipun Paman Rangganata Ayo gede darmane lho, Kak. Anggara Utara. Sawatas ingkang kula tetepaken jumeneng Kupatih dalem wonten ing Giripura. Boten sanes Paman Ranggana. Kanthi tambah jimat asma Patih Rangganata. Paranggene penjaning ingsun salah satwijining nalendra kudu anggar beni sifat adil lan wicaksana. Dene kowe wong loro gedhe darmamu tumrap ana ing Giripura. Ikut wong loro bakal tak ganjar minangka dadi lurahing Wiratantama ing Praja Giripura. Matur sembah nuwun iki. Sawetawis monggo Rama. Sireping lampan kingkeng temepuh wonten ing Giripura. Kula wenengaken panjenengan ingkang paring dawuh. Muga-muga awit saka pangayomaning Bathara wiwit panjenengan Kaki Prabu Tejo Kesumo sumarambah Andanayaka. Mewah ingkang kagungan gati tansah pinaringan pangayomaning Bathara rahayu.